proses panen guys, proses panen guys, panen udang galah. Oke, lokasi tambak setengah hektaran ini guys nih ya, nih lokasi tambak setengah hektaran. Posisi tambak setengah hektaran ini guys, ini panen raya ini guys. Posisi tambak ini dia guys, salah satu ewang-ewang handal antar RT guys. Guys, pas jerupuh guys, nah cah jerupuh guys. Urung-urung cah jerupuh padha nyemplung iki piye? Woi, entas dhisik, urung digoleki kono we. Engko sik, Le. Iya tau iki urung dijebul barang dikuki dhisik cah jerupuh iki. Mari kita telusuri guys. Kita telusuri tuh lagi pada ngambilin udang guys. Ini panen raya guys, panen udang tsunami guys. Ini lokasinya di Labuan Maringgi, Lampung Timur guys. Ini lokasinya, tambak kecil-kecil setengah hektaran ini guys ya. Cah jerupuh kayak iki piye to kayak jane cah jerupuh. Urung digoleki lho kono kowe iki angel domongi kowe iki. Mentas dhisik kowe. Urung digoleki ya walah malah jerupuh kowe iki, Jen. Baik guys, lagi pada diambilin guys. Baik guys, mari kita lihat ke sana guys ya. Kita luruk dapat apa dia. Mari kita lihat guys ya. Kita luruk ke sana guys. Dapat apa guys? Guys. Ini dia salah satu pengancok handal. Pengancok handal guys. Pengancok handal guys. Nah, guys. Guys, oleh guys panen raya ya guys. Bukan lokasi tambak hektaran ini. Golek pangan angel ngene iki yo ya aduh. Kayak guys, cah jerupuh guys, urung digoleki barang nyemplung iki piye karepe ya. Dan urung digoleki barang lho. Iya iki. Ayo angkat kuwi entuk kuwi. Nila Manohara. Jan mantep tenan iki. Asli nek iki. Gus gandos. Ora nek Nila Manoharane iki. Guys, lokasi tambak guys. Mari kita luruk yang di sana guys. Dapat apa kira-kira? Mari kita lihat. Mari kita luruk. Kasih gue guys. Padha wedi guys. Diparani padha wedi guys. Kasih gue guys. Kayak mari kita luruk kabur guys, diparani wonge sing duwe di karepe. Oke, mari kita luruk guys. Oh, like it. Oh.
mantap. Eh. Mantap, Bos.